Sing mok pikir opo ra, perkara itungan duit mesti ruwet. 2.000 5.000 angguran sing 10.000. Wis 8.000 kuwi enek duite to. 8.000 karo tambah 5.000 lho piro? 5 to. Heeh. Aduh. Aduh, piye? Aduh. Umat. Aduh. Iya, Terus? aduh. Iya, aduh. Piro berarti? Terus kepite piye? Gak 8.000 tambah 5.000 lho piro kuwi mau? Lah iya suwi men. Duitmu wae mau piro kuwi mau? 1.800.000. Lah iya kuwi piro kuwi? Kepite 100. Wis ora usah bingung kuwi lho piro kuwi. Kepit piye menceng? Ora usah digepit kuwi piro kuwi. Berarti bener ora duite? Iki baleni Lho, kok balik neh. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tambah ini lho. 9 tambah 13 piro? Wow, malian. Lho.